Gareng pun nate pinanggih kalian Genduk Winong. Alhamdulillah Mas. Pun nate? Pun namung sepindah niki. Wong kok yo terus cetukku ke kapan Mas? Bahasane kula ki menggur AKDP lho. Apa ki antar kota dalam provinsi. Niku wong kula ki nggih lek jenengan kan tengisi. Lah kula UGM. Wah, Ngayuk Jakarta. Alah Universitas Gandulan Montor. Wah iya. Mumpung panggih niku mangkenalan. Mbak Wina, wilujeng dalu no. Nggih wilujeng dalu. Minal aidin wal faizin. Nggih minal wal faizin. Sepinten kelepataning kula nyuwun pangapunten. Nggih kula semanten ugi Pak Gareng. Alhamdulillah Mas ngeten iki lho. Gandes luwes nyenengni ati. Cara buah Mbak Winong niku napa? Lho paling boten anggur to, Mas. Anggur. Anggur. Kok iso anggur? Mbok ora dadak dionceki, ora dadak dikumbah langsung dipangan. Pus. Sih, lah iki Mbak Umi Hafifah cara buah napa? Mbak Umi Hafifah niki yen cara buah ngoten lek teng desa ranti. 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 Kok ranti? Ranti niku nggih cilik, nggih. rupane ireng, wukeh cemul ngoten, lebu bleng kena kanggo tamba. Oh, kowe tunggale jamu berarti kowe. Kena nggih jamu, kena nggih tamba tresna. Nggih. Lek Mbak Birgita iki. Birgita lho. Wih, jane kaya gini iki lek terus buah napa? Jane ngeten iki lek cara buah niku nuwun sewu lho Mas. Manggis, Mas. Manggis. Manggis. Kok manggis? Manggis niku tidak pernah bohong. Sing buri 5, jerone ya 5. Nggih. Niku Mbak Bukesi napa? Bukesi to? Heeh. Lek Bukesi niku sakniki napa kala rumiyin? Ya sakniki wong piyayene saiki kok. Sakniki to? Nganti elek surat ajanah we. Mboten lek Pak Bukesi niku nuwun sewu. Cara buahe ngoten melon tanpa biji. Melon. Layak hilap we ayo. Melon tanpa biji. Tukune ning dengok etan kono, dibuka marep ngulon, seret banyune cur. Dulur pengkol, dulur bringin kabeh padha seneng. Yen kuwi bar Bukesi Mbak Trihastuti, Mbak Tutik. Mbak Tutik niki lek cara buah Mbak Tutik niki nuwun sewu lek semangka. Kok semangka? Nggih, semangka niku dipangane lek pun ming wayah poso. Nggih. Dadi lek ora poso ora dipangan ya. Nggih, ora poso ya ora tau. Wong jenenge semangka kok, Mas. Nggih. Oh ya. Selanjutnya. Nggih. Malah kok semangka. Mbak Lia, cara buah napa? Mbak Lia mriko to? Nggih. Nuwun sewu lek Mbak Lia nggih. Nuwun sewu apa ya? Niki kula cedhaki ngoten pareng nggih Mas nggih. Nggih, watan aja didemek. Mboten namung kula ambet tok. Lek didemek ngentut kuwi. Mboten malah seneng kula. Cedhaki ngentut niku kula demen Pak nuwun sewu Mas. Alah pun kecekel Mas niki. Apa cara buah? Pace. Kok sia-sia. Oh, mboten sia-sia. Kuwi seniore Parasinden lho kuwi, ora suarane apik. Warpa senior Parasinden njenengan aja nyedak kulek ngentut. Lah kula ngatek ngentut bae tambet mabel. Lah iki kaya pace. Ketoke kok kancane. Men komplit Mbak Lisa cara buah apa? Lek Mbak Elisa lho, wis bendina teng mriki lek niki kan nggih
buah kesukaan to. Oh, makanan sehari-hari. Makanan sehari-hari komplit kabeh kuwi. Apa kuwi? Ya seneng semangka enek. Terus apa kuwi melon enek, terus duren enek, terus anu salak enek, terus apa wis pokoke buah-buahan kabeh enek ning kono. Dadene sitok sak kresek. Sampeyan cara buah ya apik kok. Oh, napa Mas? Cara buah sampeyan ki pelem. Pelem alhamdulillah. Pelem sing luwegi rupane kuning semua abang kae. Nggih, pelem. Ning digondol codot dadi ya ngono kuwi. Mboten napa-napa Mas, mudhun jruk, tunduran codok jenengan dahar. Iya. Nggih. Lambene. Nang iki lho nang. Ayo. Nggih. Mesti ya penggemarmu ana sing ngersake jaranan. Nggih, Mbak Winong niki napa melih niki teng bumi Reok Ponorogo, Mas. Nggih. Pokoke ya wajar iki jaranan iki tidak hilang dari pandangan seorang penduduk Ponorogo. Nah, nggih. Nggih, Pak. Halo. Niki sakderenge nembang kula ajeng tanglet angsal. Oh, boleh. Niki wau kan kula kalih Mbak Birgita, kalih Bu Kesi, kalih Homi kan kaget to nek Mbak Elisa niku jomblo. Kok jenengan niku malah ngertos niku sejauh apa to jenengan komunikasi niku karo Mbak Elisa niku? Kowe iki cah cilik iki guru urusanku karo Bu Kesi karo Mbak Elisa nyapo cah cilik melu-melu. Kula kan kepo lho, kula kan sayang Bu Kesi to, Pak. Terus mungkin nek Bu Kesi disakiti kan saya ndak terima. Hah? Gitu. Sing nyakiti Bu Kesi iki sapa? Lha, kula ngomong tanglet sejauh apa komunikasi jenengan kalian Mbak Elisa niku mawon, Mang. Ora jauh, aku dekat kok ora jauh. Duk. Ayo. Duk. Kowe pengen ngerti sejauh apa Pak Cahyo dengan Mbak Elisa. Nggih. Engko tak sadapne WA-ne kowe menawa sih. Nek kaya pihak kepolisian. Wah, wong kene mantan intel kok. Ninggal katresnan ya nang ya. Nggih. Ayo, gitu kok kangen suwi ora nembangake kuwi. Ayo, langsung wae rong ramban. Ya, kaya ngono. Winong nawangse, coba diaturake para lenggah sugeng mirsani. Ya, mangga. Jaranan dangdut kreasi Iki cah iki ayu, suarane apik. Nggih. Ning tell me bocah iki. Kok Napa Pak? Orang ngrungokne omong aku to. Napa to, Pak? Tanpa ngangge bawa langsung wae. Oh, alah. Maaf, Pak. Duk Winong. Sadapane HP kuwi mau aja mbok waca saiki. Wong sadapane HP mbok waca saiki dadi bawa. Iya. Kok ndak kedengeran ya tadi ya? Maaf ya, Pak. Umur kok ya. Iya. Ya wis ora apa-apa mung kadung. Ndak apa-apa wis, ndak sido nek nu. Lho aja kadung metu ora sida piye ora. Isin aku. Ora. Diterusne Pak nggih. Saya tak tekokne Bapak. Saiki sing lenggah wae sing menghakimi. Pripun dibawani mboten, Pak? Lho bawa kuwi lho, kowe diselamatkan. Nah, diselamatkan. Nggih, iya. Iya, iki pikirane ya iki padha karo Mbak Elisa. Kowe seprene randang entuk pacar no wae. Jangan gitulah, Pak. Kuwi lah bocah bermangan. Kita gede nih ya, kuwi ya gede mung awake tok. Ayo. Lho, kula iki gedhe atine nggih gedhe lho, Pak. Paling sak lepek. Mas Cahyo. Apa? Kula mboten patun ngomong. Lah napa? Wong jenengan pun persis kok. Ya. Ya dibacati nang ra apa nang. Ayo, ora apa. Ayo. Sir kuwi aku menghindari bawa kuwi mergo mau wis dingi karo Mbak Elisa Asmarandana. Nek ora apa-apa, cakepane kan beda. Beda. Enggak. Ngapunten, Pak, mboten mireng wae. Heeh. Tujune kowe cara buah kaya seger, pamane cara buah kowe pace, tak penging kowe. Untung kuwi mau dhewe awakmu anggur lho. Ora dadak diubah ndang dilek wae. Ya. Promosi to. Garenge ngawut anggur mau jane umi lho, ayo. Ngawut mbane lho. Lho yo lek umi ki lek anggur lah wong isih sakmene cilike wong tenggo pinggir dalan dipangani kan nggih repot to, Mas. Mending nggih jamu wae lek wis sehat iki dolan anggur ngono. Iya. Ya nang ora apa-apa cah ayo. Ayo. Nih sentere wejaran pego.
nano pinter agawe brangto sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno ya menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono Busri sing tebih saking Surabaya keraya-raya tindak wonten Nglaladan Bringin Kauman Ponorogo. Kangen karo kanca-kanca Madangkara. Ya, karmane panjenengane urung diaturake wis pirang-pirang tarup. Kutut manggung ning nggon gara-gara wae. Ya, Ya, Nduk, winong nawangse. Ya. Sugeng Laras. Hey!
cah nggih. Nggih. Tenan kok ya Jan. Kaya ngono cah Tulungagung polahe kaya ngono. Polahe kok mbok kula nyikrih teng mriko. Mata kula meh klilipen upat-upat. Pecut ta? Nggih, lek pucuke niku kan upat-upat jenenge nggih. Meh mriki lho Mas. Mrucut mriki bablas ora iso omong. Kula nggih dhisih mawon teng mriko. Luar biasa Mbak Wina. Pokoke lek teng ngene Ponorogo niku kan nggih sedaya niku kan nggih remen Mas nggih. Langgame nggih remen. Napa reoke jineman nggih remen, pamundutan napa melih menika para kadang sutresna mboten namung laladan bringin Mas Cahya. Saking Balong rawuh, saking Singkil rawuh, saking Danyang Ponorogo rawuh, Madiun rawuh, Magetan rawuh, Trenggalek ugi rawuh teng mriki. Alhamdulillah ngaturaken panuwun. Jenengan kok apal piyai-piyai sing rawuh rene? Lho nggih, kula lek teng Ponorogo nggih niku wau lho. Sak ubek-ubek niku kula nggih teng mriki mawon dados apal. Dulur mriki niki kula apal wong Balong, Singkil, tenggene Bajang, Sedarat, Kulon Titik ana Sumarata, bablas mriko tenggene Sampung. Niki teng mriki sedaya mirsani jenengan kalih sinden-sinden sing cantik-cantik niki. Nggih.